Apa? Mbok rada pengertian belum ngerti penyanyi kabele kaya ngene iki mbok dijoli apa piye? Lah iya. Dijoli kepiye apa ya ngerti lho buntute cupat. Kuwi tak nggo terus iki benakno ngono lho. Ijol ngono lho. Nah. Kok ora paham. Mbok dibenakke kae kan nyerimpet-nyerimpet ning kono. Kuwi lho ning kon ngisor meja kuwi lho, Mas. Aku bagian apa to ya? Ngopol kok buntute ya semene ya. Semono to. Kon benake kepiye ngawur. Oh, buntute cendhek dadi disesuaike karo MC-ne. Ya wis. Yen kowe pengen njaluk anu beres to? Heeh. Gen iso rono-rono to? Iya. Ya kowe rada rono, rasa nyedak aku. Rono. Ya karo kowe bareng ayo. Ayo, Mbak. Ayo. Iya to cah loro iki. Kuwi ora, kowe iki rada rono diratani. Iki silian lho iki gone laras lho. Gawane dhewe. Nah, Kene lho rada kene. mosok yo tamune wae akeh kok yo rada rene. So. Ditanggap larang-larang kok. Dene kok mesake kok terus mbok cangking iki rumasamu ki Kok apa? dicangking kok? Lah ngiwonengen lho, cangking ngiwonengen lho. Lho, rumasane. Ngene iki saking sayange iki ngene iki. Ngono lho. Boh, ra caturan. Lah piye to Kok ndak kesel nek mlaku? jalukmu ki piye to jalukmu ki piye? Jaluk iki wis Jane iki kepiye jane Wis jalukmu piye? wis biasa wae. Ngadeg ya ngadeg biasa, ora usah obah kabeh ngono lho. Kok obah ki obah piye jane iki ora obah lho iki. Kowe iki wetengen obah kere jane. Lah mulakno ora kowe iki etok-etoke gayane kere asine lho senenge ra umum. Seneng-seneng kepiye iki di streaming Zuhri video syuting sing duwe syuting kuwi saiki wis haji. Nah, lah yen ngene aku kono terus Mas Zuhri to kuwi arep ngedit. Dadi mripate dadi ditutupi. Lah nyapa lho? Azab ilahi. Azab ilahi kuwi. Wong vitamin kok. Vitamin. Kuwi nek Ayo ulo salam sik ulo. Jajine lho. nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng lelenggahan kanthi sekecon nggih Pak Bu nggih. Nggih. Mas Uncek dapat apa? Dapat kertas Kertas berwarna putih. oh putih. Dibaca dulu. Anu wacanane mripatku blereng-blereng kok. Mosok blereng. Blereng aku. Iki piro iki? 100. Kaya ngono kok blereng iki lho. Aku yang duit ora. Mas Enzim enzim untumu. Apa odol kene iki enzim. MC. Mas MC saya minta lagu Satu. Apa? Satu apa? Gubuk asmara. Dua apa iki? Dua. Dua apa? Dua ya diwaca kono kok ndang ngopo Dua kono kok. mangku Iya, purel. Lah kok terus mbok tansi kaya ngono. Liwat zebra cross. Ngono kuwi dosa. Dosa piye? Lah wong nek garis-garis sing ngene zebra cross. Wonten pundi? Nyuwun lagu Gubuk Asmara Mangku Purel. Dari apa? Ngapa? Oh iya. Genti arep lewat to. Dari ibu. Penak mesti ya. Sandalku dhuwur iki mecahi. Dari Mesti penak banget. kios jamu sida muncul ngasem Colomadu. Nah, iki gak apa-apa iki mbok itek-itek ra apa-apa engko bar iki ngombe jamu nang sida muncul ngasem Colomadu. Malah kepenakan. Pak Wito. Saya melayani segala macam obat dan melayani bagi fisioterapi, terapi akupuntur. Nah, sampean harus ke sana. Ki kudu iki. Soale segala macam melayani segala macam obat. Nah, aku pengen obat tok. Kowe pengen apa? Obat tinggi. Ki enten mboten Pak Wito? Enten? Nggih, mengke anu pinarak mriku. Matur nuwun ki bebingae 100.000. Pengen dhuwur to Mas iki, Mas? Ya iya to, ora kurang ning ngisor kok nek peceren tok ngene iki lho. Endi pecerene? Ki wetengen iki lho peceren. Kandhane
Ya pengen dhuwur ngono ta ya Anda. Ki ana gubuk asmara Mangkupura. Lah, ki gandeng ki ya isih campur sarinan. Nggih. Gubuk asmara sik diaturke. Ya. Lajuke wala Mas Ditut Yunandar kaaturaken. Garape manut kanca-kanca restu laras ae. Kowe napa ndak kleru. Manut Mas Ditut monggo. Katur Pak Wito. Nah, kios jamu sida muncul ngasem Colomadu. Sembah nuwun bebingahipun. Mugi-mugi lancar. Amin amin amin. Lenggahipun wonten sebelah pundi Pak Wito? Pak Wito. Nika Lenggahipun wonten pundi? tempat-tengannya Wonten kursi. Ini ngerti ra to Mas Pak Wito? Hah? Ngerti ya? Di lenggahnya ten pundi? urung ngerti. Lu go nek kursi kok takok iki lho. Ayo cepet mumpung 100.000 kok ora ngerti Pak Wito lenggahipun pundi? Pak Wito, pundi Pak Wito? Di coba. Sing ndi ndoke? Lah wong kowe iki lho sing dhuwure ra ketok apa meneh aku. Nah. Iki asline kowe gur pengen gendong aku to. Walah, Mbak, selak batinmu. Nyapa? Kan ben ketok, ben nyapa ngono lho. Nyapa arep jiblok kok nyapa. Ora mosok aku tegelan diglokke. Lho lah. Lha ben ketok kan lho. Pak Wito pundi? Oh nika nggih, matur nuwun Pak Wito. Kan gendong Mas. Ayo. Ten. Pak Wito, ayo Pak Wito. Sik, Ten. Kowe iki lho, mbopongmu iki lho. Kaya arep ngawinke kirik lho. Jangkrik kan. Kalau Pak Wito sing kae lho. Nggih, aku wis ngerti aku. Wis Nggih, ngerti. critane Pak Wito. Pun ngerti to? Pun. Mong ngopo mangan to, Ten? Cah ora cepet. Andani MC Stugeli ngene iki lho. Pokoke depan belakang etuk. Nah, pindah rene mosok ya ning dhuwur kursi. Nyapa? Gak apa-apa. Ayo Tut. Kok paling tekan omah bojomu. Kancaku nanti Ya. sene sawi lah dalah. Ayo. Ora. Marai bocah nangis Aku modalku kok kaya asu tenan to. Engko cah cilik wedi iki lho. Ora wedi tapi gila ya, Mas. Kaget. Senjak. Piye? Iki kok kaya omahmu sing ning kono keto. Omah-omah. Iya ya semono kuwi ya. Tak meniki omahmu kae. Gak kae tanggo kandang pitik ning ngarepan. Heh. Masa omahku semono iki gawe mara dayo ndasmu tok sing mlebu. Ngawur. Malah ngendas-ngendaske. Mas,
Kalau enek kancamu meneh. Engko nangis meneh gak aku. Ora mbok salami meneh. Rene kon lelipur malah gawe tangis cah cilik. Ah, nek kae ora wedi Ora kae. penak. Lek wedi kan. Lek kowe wedi ora karo Mas Unjak. Kalau wis Yo Ora, kulino dijak tenang binatang lho. ora wedi Ya. nangis meneh kan yo wedi aku Kuwi malahan. kuwi kulino delok kethek ra wedi. Salim. Salim. Lho, ora Wes. kleru yo nyuk. Kleru ngopo ne? Sing kleru ngopo jenenge Salim ya Salim to. Sing nyayangi yo sing kae lho. Lha Salim ngene lho, Salim. Salim. Oh, piye to? Walik sing nyayangi kono lho. Oh iya, ngene. Oh, Lah dhuwur kene lho karo aku ngawur. Mas, tuwek kowe. Tuwek ae. kancamu enek siji ngkas. Endi? Kan nggih. Kalau Hah, ketoke campur sarine elek, Lah. penyanyine kotot-kotot. Mulai nganti keturun iki lho cah cilik. Ayo. Kuwi jeneng saking anune. Catetan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara atur pawita depot jamu sida muncul ngasem cala madu wilujeng midhataken Uncet cendek. Mas. yen diwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren nek jaga keban tulisan warna abang tone kasih sayang jane dong apa kaya ora aku cah loro iki jane iki do ngopo goyang nganti polahmu kaya ngono Jenenge menyesuaikan menyesuaikan kok ora sadar ngono lho Lah ngapa? wah angger polah sithik kecer kok terus polah ae Iki kok lho kecer pirang-pirang kuwi tegesan yo. dilumpukne lho ya. gopo Didol, apa didol iki dikilokke payu kuwi. gilane wah Lah kan ngene iki jenenge ugil-ugil biar suami betah di rumah. Kaya apa kan jenenge nenek apa? Nenek apa? Kan nek gayung lho. Nenek gayung. nenek gayung ya nggo gayung Lah, wong iki sapu kok nenek Kaya apa gayung lho? Penyihir. Tom and Jerry Bisa mabuk. ayo lanjut catetan Yo yo. Catetan sajroning ati. Ya. ora oleh dah Sampun matur sembah nuwun. Maturun. Sing
Sampun Pak. Tin Dalem. pawita dawuh dipun tenggo mangke setunggalipun. Nggih. Kadang-kadang Restu Laras nglajaken lelipur suwanipun Mbak Kristin sekalian Mbak Laras katuran jumeneng semoga Restu Laras. Monggo Mbak Kristin, Mbak Laras gandeng penyanyine kathah loro-loro tak deke bareng. Serapat sih serapat bisa. Ayo Ras. Ae ae. Wilujeng dalu Kang Mas. Wis toh. Iki nyapo kok malah. Iki rusuh. Tak kira-kira rambahan lho. Aku kok Mangsamu. sampe maju ini arep ngene, aku mandek aku. Awakmu arep kene ya kok kono ya ora ketok. Ora ketok. Ah wis kadung telat. Wis. Lho, ayo. Mau kadung kisinan no. Dikon joget. Rasah mutung ngono kok Lah mutung iya, lho. cah cilik kok Cah cilik mutung. kono sunan ngono. Wilujeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu Mbak Laras, Mbak Kristin. Mas. Dangu boten pinanggih. Nggih. Alhamdulillah kalenggahan dalu saged pinanggih wonten dalemipun Pak Kimpul Sapi. Sing ngomongi dalemipun iki genah ning latar ning dalan Ning iki. dalan kok Mas. Kok ning omah? Ning Omahe omah yo gak ning jero kene. kono. Karepku lho awake dhewe iki sowan rene iki nuhoni dawuh Pak kuwi mau. Lah iya ning latare ngono lho, Mas. Wis karepmu lah. Ning Wong ya tuwek kok pikirane cethek. Untuke lho pikire dawa ngono lho. Heeh, Mas, derek dedonga kagem Mas manten ugi Mbak manten ya Mas Wincek Mbak Kris. Mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kaya aku karo bojoku, Mas. Karo sing ndi? Yo Sing sing ndi? saiki kok iya. Ya alhamdulillah amin amin ya robbal alamin. Ugi ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak asline mau sapa to ya. Oh Pak Sugeng Prihatin. Sampeyan iki ditanggap tekan kene kok nganti ora kenal karo sing ndi omah lho. Lah iya. Keling aku iki Kimpul. Kimpul lah MC kono. Muka iki kan terkenale Pak Kimpul. Juragan sapi. Wah, Wah, lah, lah. aku ini kanthi Lah. keloro-loro lho. Kok keloro apa to? Pak Sugeng Prihatin utawa Pak Kimpul kan kajok nontoni sapi gede-gede. Heeh. Gak aku liwat iki dikira kikik ra disalami lho. Dikira udik-udik. Mbah ora ketok kok ya. Nggih, Siapa matur to? nuwun Pak Kimpul, Pak Sugeng sampun nimbali maringi rezeki mugi berkah Mas. barokah. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Wong Pokoke disyukuri usahane ngono, Mas. bibar kagungan hajat tambah sukses, dagang sapine tambah lancar. Amin ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ayo wong loro nyanyi apa ngono? Niki mau wonten Wonten pamundutan pamundutan Enten, dibaca enten. dulu. Sisan to? Yo iya. Lah piye apa diwaca engko jam-jam 1? Koprok uang. Sugeng lah kanginan. Lah, orang ngono Gusti Allah ki kok ya menciptakan di dunia ini kok komplit sekali ya, Mbak. Komplit. Enek sing gede, enek sing cilik, enek sing apik, enek sing elek, enek sing wangi, enek sing mambu. Kok sing elek bobrok nang aku. Lah kan ngene Ngenang ngene.
Ya Iki sayang. sugeng dalu Mas MC kula nyuwun lagu Lali Janjine. Terus Angka kalih podang kuning matur suwun saking Basecamp Walidi. matur sembah. Bonusnya 100.000. Piye? Basecamp Walidi ki tak kira ki mau nggone Pak Wakil Rakyat. Dah, terus Tibake nggon pancingan. lah. Berarti piyayine budaya iki. Eh Astagfirullahaladzim. matur nuwun. Matur sembah nuwun. Tak kira nggone Pak Agung Supardi. Ngertimu, Mas? Lah iya. Agung Supardi sapa? Pak DPR. Ora. Ora tak kira kowe cah cilik rek ngerti wong DPR barang. Loh. Ora meneh ngandani sapa? Aku kan stempel Rumah sama Otot Supardi iki. Iki ora Otot Supardi, Otot Suwargi. Ayo iki sing disar batur ke. Apa, Mbak? Derek, Anu we. Podang kuning sih. Podang kuning sih. Bawa sih. monggo. Pokoknya iki soalnya karawitan ringkes restu laras. Sih. Ya nganggo bawa sih. Ya bawa no MC adoh. Lah iya kok MC 7 juta kok ya. Amin ya Allah amin. Amin ya Allah. 7 yuta kok kur setugel. Lah iya. Mendahno upamane jangkep ngono lah ya mesti ya. Jane bagus lho kowe nek gede. Iya. Aku arep bawa cerewet wong loro. Wah, apik tenan Mas suarane apik. Lho, Bro Badroe wis liwat iki ndak cepet. Satset. Ya. Nadian wuju temo paksi agawe taline bronto Senadyan ana wong setugel. Ning ya swantene sae lho Mbak Yu. Saya sangat Jan sae pek. apa wis saiki Sae tur apik. iki mergo sone sing Sone apik kok ngendi? sone soalnya saking pundi Mas. kok ngomah Alah, son kene dhewe Elak. alus manis merak ati kok bawa ki sing semele. Kok ketok iki enek sing mbok pikirke iki apa to? Kendala. Nyapa to Jono? iki dang terus acara Oh, iya, iki tak iya. pikirke iki Sing santai to. Ibu tekan musuhe anggon kula lana Bocahe sendek kok senengane sing dawa lho. Lah iya. Ngono di anak lho, Mbak. golek isi iki ndek anak. podang kuning Cah semene iki sandene. jenar deh Bojone kae sing dipangan kok seneng ipo kok. bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba boten monggo podang kuning kaaturaken katur Basecamp Walidi wilujeng dataken ki katur sedaya tamu wilujeng ngerahapi pasugatan dahar kanthi sekeca restu laras katur Esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek sing tak sayang mobil miterangkanku
Son piket ulute Sembah nuwun Mbak Christine sekalian Mbak Laras kepareng ngaturaken bodang kuning nuwun dawuh saking Base Camp Maliti. Mugi sawetawis sahabat suka parisuga wonten ing kalenggahan dalu punika.